Ya wis. Diajeng. Iki jaman-jaman wis tuwa ya, Nger. Pole menungso ler kadya kabah diinteri. Pole menungso ler kadya kabah diinteri, Nduk. Awan gak kenal awan. Bengi gak kenal bengi. Ewan dene wong tua polah lan obah anane kanggo nyukupi kebutuhane anak. Ngene mboten? Dulur, yen iki ndelok tabuh-tabuh wis welas. Iki mestine sarana lelakoning gendeng wis tumeka ing titi wancine lakon goro-goro nggir. Iki jaman-jaman wis tuwa. Wujuding goro-goro maneka warna nggir. Dadi wong sing iling lan waspada sak bejo-bejane. Sak bejo-bejane wong lali. Bejo wong sing iling lan waspada. Nggir. Aku aja mbok giring marang babakan ngono kuwi nggih. Mergo iki stiti wancin ari kala goro-goro. Aja sira jumengkar saking sasana Palenghadise ya nggih. Iki jaman-jamane wis tuwa. Menungsa pole ler kadya gabah diinteri. Menungsa sing eling karo sing lali wis akeh sing lali. Tontonan dadi tuntunan, tuntunan dadi tontonan. Wong sing budal ngaji, karo sing gak seneng ngaji, imbah ora nggih. Kahananing jaman-jaman wis tuwa. Gusti kang akarya jagat nek delok boleh mrungso, sejatine pengen kedhone adab kang luwih gedhe. Oh, dulur sadarana. Yen wis awake dhewe urip ana ing tengahing jaman goro-goro. Pandemi corona goro. Pandemi corona goro. Goro-goro corona ger. Pengangguran tambah, usaha amblas, pendidikan hancur goro-goro. Sugih goro-goro, melarat goro-goro, anak nakal goro-goro, ayu goro-goro, elek goro-goro. Ya iki lho sing dadi jaman goro-goro. Panen elek goro-goro, panen apik goro-goro. Dulur. Yen wis tumeka ing titiwan cine jaman goro-goro. Sira aja sumelang, Nduk. Sira aja kuwatir kabeh. Gusti kang akarya jagat bakal jangkung lakumu. Gusti kang akarya jagat bakal nuntun lelakonmu. Sapa sing bakal oleh pitulungane Gusti? Kejaba wong-wong sing uripe gelem cedhak marang Allah. Dulur. Yen wis awake dhewe nyadari. Iki jaman goro-goro. Gusti kang akarya jagat tetep bakal nyekake pitulungan marang kawulane sing gelem cedhak marang Allah, sing gelem gondelan karo Kanjeng Nabi, sing gelem gondelan karo tuntunane Gusti kang akarya jagat. Dulur badal, aku titip salah sawijining jamus. Kalimat tauken sing ana sajroning atimu, rino kalawan wengi mbok waca. Aja mau iso waca ing lisanmu. Nalikane lisanmu maca, atimu yakinno. Nalikane kowe maca, dukono keyakinan sajroning atine sampean. Uripmu anane Allah, matimu anane Allah. Sing nukone tanduranmu Gusti Allah, sing iso ngomongne sampean Allah. Illallah, illallah, lan illallah. Mula dulur, aku nitip marang seliramu kabeh. Sudonen stresmu, sudonen beban sing mbok pikul wujuding masalahmu. Lantaran apa Gus? Aku nitip salah sawijining jamus. Menawa kene mbok dadekne piadelmu, ngadelne tatanane iman lan tauhidmu. Wujuding jamus napa Gus? Wujuding jimat napa Gus? Wujuding jamus. Gak ono kejaba liye. Jamus, jamus, jamus kali masodo. Hop. Hop. Anak-anak. Karena sudah malam dan saya besok harus terbang ke Makassar. Ngomong pamer tak kebruk mic bisa nih kok. Karena saya besok harus terbang ke Makassar. Makassar. Jadi, Nduk. Wes sayang ya.
diajeng badal. Wawan pangendikan kedine rong jam akur mang seliramu. Iso nukulne rasa ayem sakjroning ngatimu. Dadi sambunge atiku lan atimu ya Nduk ya. Diajeng badal. Aku njaluk marang siramu, lilanono aku pamit mulih ya Nduk ya. Ora sah guyu, Ton. Halo. Halo. Sudah ya? JKP. Terus kita menebarkan senyum kepada orang yang susah. Tetap kita peduli kepada orang yang su. Sanggup? Sanggup? Bismillah nggih. Terus khairun nas anfa'uhum. Sopo sing noto bakal ditoto karo Gusti. Sopo sing nulung bakal ditulung karo Gusti. Sopo sing gampang nih bakal digampang nih karo Gusti. Bu, Pak, gelem semene, ra gelem semene jangkepe ngrung jam setengah. Ayo donga marang Gusti Kang Akarya Jagat. Goro, kabeh urip sakjroning lakon goro, lair mergo duduk saka sapa? Laire goro-goro mergo teko polahe menungso. Nggih napa mboten? Anak nakal goro-goro, gak salat goro-goro, sugih goro-goro, melarat goro-goro, ayu goro-goro. Nggih napa mboten? Mulane ayo kabeh padha ngrayahi awake dhewe-dhewe. Supaya Gusti Kang Akarya Jagat tetep paring pitulungan nang awake dhewe kabeh, nggih. Elinga kabeh marang tauhidmu. La ilaha illallah, gak ana pangeran kejaba ananing Gusti Allah. Tanduranmu sing nukulne Allah, kowe urip-urip sing uripne Allah, kowe iso ngomong sing ngomongne Allah, kowe iso ngrungokne sing ngrungokne anane Allah. La hayyun la qadirun, la sami'un la basyirun, la muridun la mutakallimun, la alimun bihaqqi ilallah. Uripmu sendeno marang Gusti Allah, insyaallah bakal dinemu mulya. Uripmu sendeno marang Rasulullah, insyaallah bakal oleh pitulungane. Gelem semene ra gelem semene. Bar. Wis. Donga nggih. Bismillah. Wong badal karo turus iki pirang menit to? Setengah jam teko ya. Aku rene iki wis ping kopang kaping mbok yo sekali-kali wong badal iki dolan nang padepokane gendeng ngono lho. Syukur-syukur RRB iso gabung dadi siji karo JKP. Mantap coy. Ngono lho ya. Urip sepisan gak iso migunani gawe wong liya nggih apa. Urip urut gawe bapa Sunan Kalijaga. Iku kok ngajine iki piye to sakjane. Bah, aku kena kepancing aku iki. Asli ya. Ngono ya. Wis RRB insyaallah kita sama-sama bergerak di bidang sosial ya. Nek wis sosial ora usah ngarep-ngarep gaji, gajine Gusti Allah luwih gedhe. Ngene mboten? Wis bismillah ngono ae. Saiki ayo donga. Sing donga Mbah Yeni pundi iki? Gustaf Mawan sing donga nggih. Apa Gus Brudin? Ya Allah, wis sing donga tetep sing nyekel mik. Ayo, monggo. Saiku. Sing nyemek juga aku tak nih, wong telu nyekel mik kabeh. Ya Allah. Oke, bismillah. Muga-muga pepanggihan dalu niki pepanggihan sing manfaat ya diajeng nggih. Alhamdulillah dadi sedulur sak lawase donya akhirat ya Nduk. Apik lahir batin, duluran donya akhir. Menawa besok nang donya awake dhewe gak iso kumpul, iki arep ndonga iki mau. Lah ya kok ngaji neh ya. Ya Allah, Kak, pesan terakhir. Sing terakhir sumpah iki terakhir iki. Wis intine ya wis ayolah kita menjalin silaturahim. Nek sampean pengen Pak Mbah kami tua, nek sesuk dulur-dulurku badal, nek pengen dolan nang padepokan aja mbok larang Mbah ya. Den aja mbok larang kabeh gak apa-apa. Ning syarate gula kopi nggo dewi-dewi ya. Lah wong sak badal rono apa gak remuk aku ngopeni. Nggih gak apa-apa nggih, gak masalah nggih. Wis bismillah muga-muga tandurane JKP nang kene iso nukulne tanduran sing apik-apik. Amin Allahumma. Amin. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah Gusti,
dumateng ngerso panjenengan kalau manembah. Lan omong dumateng ngerso panjenengan kalian pitulungan ya Allah. Gusti jenengan paringi pangapunten sedaya dosa lan kelepatan kawula ya Allah. Sedaya dosa lan kelepatan tiyang sepah kula kekalih Gusti. Sedaya dosa lan kelepatan putra-putri kawula ya Allah. Dosa ingkang ageng kelawan ingkang alit. Ingkang kula sengaja utawi mboten ya Allah. Ingkang enggal utawi ingkang rumiyin. Ing sedayanipun jenengan paringi pangapunten ya Allah. Gusti kagem tiyang sepah kula ingkang sampun jenengan pundhut ya Allah. Kula nyuwun tulung jenengan tampi wonten ngersa panjenengan ya Allah. Jenengan tampi sedaya amal ibadahipun Gusti. Jenengan tampi sedaya amal kesaenanipun ya Allah. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim. Jenengan tuntun kawula Gusti. Jenengan bimbing kawula ya Allah. Wonten ing margi kaleresan ya Allah. Kados dene marginipun tiang-tiang ingkang panjenengan ridhani ya Allah. Gusti kula nyuwun tulung ya Allah. Jenengan toto iman kawula. Jenengan toto gesang lampah kawula Gusti. Jenengan dadosaken kawula tiang-tiang ingkang istiqomah ya Allah. Ing salebetipun nindakaken ibadah dumateng panjenengan ya Allah. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim. Keparenga kula nyuwun dumateng ngarsa panjenengan ya Allah. Keparenga kula nyuwun tambahing rezeki dumateng panjenengan ya Allah. Jenengan paringi kula sedaya jamaah kula tambahing rezeki ya Allah. Rezeki ingkang halal barokah ya Allah. Kagem jangkepi lakon ibadah wonten ing alam dunya ya Allah. Ingkang usaha kula nyuwun tulung jenengan lancaraken usahanipun ya Allah. Ingkang dagang jenengan paringi hasil dagangipun ya Allah. Ingkang tani jenengan paringi sae sedaya hasil tani-taninipun ya Allah. Ingkang pegawe jenengan dadosaken pegawe ingkang amanah ya Allah. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim. Jenengan angkat sekadeng ujian, cobaan ingkang jenengan paringaken dumateng sedaya jamaah kawula ya Allah. Enggang nandang ruwet jenengan angkat sedaya keruwetanipun ya Allah. Enggang kagungan masalah jenengan angkat sedaya masalahipun ya Allah. Enggang seret rezekinipun kalau nyuwun tulung jenengan tika dalan rezekinipun ya Allah. Bi rahmatika ya arhamur rahimin. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim. Jenengan dadosaken putra-putrinipun lari ingkang saleh-salehah ya Allah. Kesangipun manfaat ya Allah, manfaat dunia, manfaat akhirat ya Allah. Jenengan paringi kawula sedaya selamat dunia, selamat akhirat, pejuang dunia, pejuang akhirat ya Allah. Rabbana zalamna anfusana, wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina, wa dhurriyyatina qurrata a'yun, wa ja'alna lil muttaqina imama. Allahumma rzuqna istiqomah ya Allah, Allahumma rzuqna istiqomah. Allahumma rzuqna ziyaratan Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna ziyadatan ilmi wa rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna duriyatan tayyibah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi salamah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna bi khusnil khatimah. Wa na'udhu bika min su'il khatimah. Wa dakhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghafar, ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah. Wa fil akhirati hasanah. Wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Bisirril Fatiha. Demikian dulur, kurang lebih mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.